Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa hifzuhu aw ta'nisuhu afdalu min hifzil jamaah. Pun niku terakhir. Wal mamluku wa zawjatu wa kullu man lahu musyaharatu wa sadiqu kal qaribi bi khilafil ajnabi. Wal mamluku utawi mamluk niku hamba wadon. Kulun man lahu musyaratun. Tengerike pun boten ten mamluk. Wal mamluku utai hamba. Wa zawjatu lan bojo wadon. Wa kullu man lan sekabening wong lahu kang iku kademan musyaharatun uta mertua. Wasadiqu lan kanca iku kal qaribi kaya dene kerabat. Bikila film ajnabi melainkan halnya wong liya sing ora ana hubungan muhrim. Artinya wong sing lagi mriyang alladzi ajnabi lahu kang iku kadhe alladzi ajnabi mutaahidun utawi ana hubungan. Mutaahid niku hubungan. Wingi domaken kapan ana kerabat sing lagi sakit, maka kita mendatangi orang kerabat yang sakit itu menjadi nguzurnya jamaah. Ngoten lho karepe. Nguzur yang jamaah karena mayadatul marid al-qaribi. Tilik wong kang mriyang sing statusnya adalah qorib, kerabat atau orang dekat. Wal mamluku wa zawjatu wa kullu man lahu musyaratun wa sadiq kal qorib, itu pun sama dengan qorib, melainkan halnya bikhilafil ajnabi, wong liya yang tidak ada hubungan pribadi, tidak ada hubungan keluarga, tidak dekat. Alladzi al-ajnabi lahu kang iku kadhe alladzi ajnabi mutaahidun utawi alladzi la mutaahid ada hubungan. Ammal ladzi hutanapon wong artinya adalah ajnabi la digawe masdar tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan la mutaah ta'ahada ya ta'ahadu muta'ahadan niku masdar mim. La muta'ahada kang ora ana hubungan iku mujud lahu kadhe alladzi iku fal quduru mongko nekani indahu ana sanding alladzi la muta'ahadalah iku ngudrun juga termasuk ngudureng jamaah. Kama kaya perkara samila kang mengku kama samila kaya oleh mengku hu ing alladzi la muta'ahadalahu apa qaulul muharrari pangandikaning kitab muharrar. At-tamridu ngudrun
At-tamridu utawi mulasara ngrumat. At-tamridu utawi ngrumat wong mriyang iku udrun termasuk dadi nguzuring jamaah. Boleh ninggalaken jamaah karena ngrumat wong mriyang. At-tamrid idza lam yakun lil maridi muta'ahad, dengan catatan idza lam yakun narikalane ora ana iku lil maridi tumrape wong kang mriyang sapa muta'ahidun wong kang ngrumat. Ana wong mriyang ora sing ngrumat, sekalipun tidak ada hubungan kerabat, hubungan qarib, maka dirumat nang wong niku. Maka ngrumat wong mriyang yang tidak ada orang yang ngurusi di situ, itu bisa dijadikan nguzureng jamaah. Manggon keterangan lain dan kitab lain bahwa nguzureng jamaah itu pun bisa dipakai untuk nguzureng Jum'ah. Walau kana al-mutahidu mas'ulan bisyira il-adwiyati mathalan nganil khidmati, maka maulam nakun mu'tahid. Walau kana lamun ono sopal muta'ahidu wong kang ngrumat, wong kang ngrawat iku mashulan wong sing lagi tersibukkan, karena sekote maf'ul, iku mashulan wong kang den sibukaken bisira'il adwiyai kelawan tuku pira-pira obat dawaun dawaani adwiya, makanun makanani amkina, masalan upamane nganil khidmati saking, saya ulang lagi, walau kana lan lamun ana sapal mu'ta'ahidu wong kang ngrumat wong lara mriyan iku mashulan den sibukkan bisyira'il adwiyati kelawan tuku pira-pira obat, masalan upamane nganil khidmati saking melayani wong mriyang, fakama laulam yakun mongko kaya dene lamun ora tinemu sopal muta'ahidu wong kang ngrumat wong kang ngrawat. Ana wong mriyang sing ngrawat pas lagi metu tuku obat, ketene dhewekan melasi kowe terus nunggoni wong mriyang niku wau. Di saat sing asli sing ngrumati kuwi pas lagi metu nang apotek, terus kowe ngancani atau ngrumati wong niku wau, hal semacam itu pun bisa dijadikan nguzureng jamaah. Mohon. Sekali lagi yang perlu kita pahami bahwa nanggon keterangan kitab lain bahwa a'dzarul jamaati hiya a'dzarul jum'ati, ngudureng jamaah sama dengan ngudureng Jum'ah. Detek rambung. Faslun la yasiku iktidak, hadza utawi iki kang arep den waca iku faslun pasal swiji ibarate fasal la yasiku ora sah apa iktidauhu, nganggo rujuk kantung, biman ya'lamu butlana sholati, la yasiku ora sah apa iktidauhu manuteng wong atau bermakmumeng wong, makmum biman kelawan wong ya'lamu kang ngerti sapa makmum
jika rujuk kantung ben go bedakna ben kepenak. Saya ulang lagi, la yasiku ora sah apa iktidauhu manuteng makmum atawa bermakmume si makmum, ora sah makmum biman kelawan imam ya lamu kang ngerti sapa makmum butlana sholatihi ing batale sholate imam. Nawan kitab Supina, kitab taklid domakan wa min syuruti sihhatil qudwati alla ya'taqidal makmumu butlana imamihi. Termasuk menjadi syarat saing bermakmum adalah makmum tidak boleh meyakinkan atas batale sang imam. Kowe makmum maring imam krungu tut butut entut mbok tut pucuk jempol ngerut maring keramik cuit. Lah si makmum, oh ki imamnya ngentut ya. Lah kalau sudah begitu udah wajiban mufaroqah. Kau tetap bermakmum, maka makmumnya jadi batal sholatnya. Wis ngerti bahwa imamnya batal, kenapa masih tetap bermakmum? Maka disitulah wajib mufaroqah, memutus hubungan sang makmum dengan sang imam, hubungan berjamaahnya atau bermakmumnya. Ngerentek nanti aku isora bermakmum. Itu syarat pertama saing makmum alla ya'taqida butlanal imam. Makmum tidak boleh meyakinkan nekodaken bataleng sang imam, batal sholatnya. Kalau sudah terjadi kerentek kayak gitu bahwa imamnya batal, maka makmum harus segera mufaroqah, memisahkan diri. Artinya ngerentek sudah tidak makmum lagi, aku ora bermakmum, walaupun gerakannya selalu sama. Kok tidak mufaroqah, salatnya makmum jadi batal. Ngerti-ngerti imamnya ngentut, ngerti-ngerti imamnya batal, menurut tekodeng sang makmum kok tetap bermakmum baik, maka salatnya makmum jadi batal. Ka ilmihi kowe dene ngertine makmum bi hadasihi kelawan hadas yang imam, au najasati saubi utawa najising bagian yang imam. Kau lagi bermakmum, imamnya kisingan pitik, anak pitik nang dhuwur mentangkrong ngisingi gegere imam nang klambi. Imamnya ndak tahu kan, makmum tahu bahwa gegere imam kisingan pitik. Nah, otomatis kan imam sembahyang gak najis, walaupun imamnya sendiri tidak tahu, tapi makmum itu tahu. Maka si makmum wajib mufaroqah, memutus hubungan bermakmum dengan sang imam. Kok tetap ora mufaroqah, ngetutna imame bae, cara bermakmume niku batal salate makmum. Li'annahu kau teman setune imam iku laisa ora ana sapa imam ora ana iku fi sholatin ing dalam salat, karena sudah batal. Au ya'taqiduhu ay al-butlana, au ya'taqidu atau nekodaken meyakinkan sapa makmum hu ing butlan, hu ing bataleng salat, ayil butlana tegese ing bataleng salate imam karepe ngoten. Tapi nanggon perkara lain, contone kamustahidain, kaya dene wong loro sing istihad. Kamustahidain kaya dene wong loro kang istihad, makmume ya istihad, imamnya ya istihad tentang masalah wudune ataupun najise. Ikhtalafa kang beda-beda sapa mustahidaini fil kiblatin dalam kiblat.
imam berkeyakinan kiblatnya ke arah sono berdasarkan ijtihad imam, tapi makmum pun punya keyakinan berdasarkan ijtihad makmum ke arah yang lain. Nah ini udah tidak sama arah kiblatnya antara imam dan makmum, yang dua-duanya menentukan arah kiblatnya masing-masing dengan cara ijtihad. Ternyata ijtihadnya tidak sama, maka apabila terjadi begitu, imam dengan makmum atau orang yang satu dengan yang satu lagi tidak boleh jamaah, tidak boleh bermakmum, tidak boleh menjadi imamnya si makmum, makmum tidak boleh jadi makmumnya imam, karena sekadung selentak nanggon penetapan keyakinan yang arah kiblat. Au fi ina aini, atau selenta nanggon wadah banyu loro, inaun ina ani aniatun. Au fi ina aini otawa sengketa sulaya paham ing dalem wadah banyu loro nyatane sing ing jine wadah ke minal ma'i saking banyu minal ma'i kotohirin ya minal ma'i tohirun mana jun iki orang kalimat lainnya jika sifat mausuf ora dadi ini marifat nakira. Oh nggih ngeten minal ma'i saking banyu tohirun wa najun, itu keterangan dari ina ini. Ing sine wadah banyu loro tohirun wa najun, utawi ina yang satu iku tohirun, yang satu wa najun lan najis. Wong loro ana wadah banyu loro, yang satu menganggap ini najis, ini yang suci, yang satu kebalik, banyu sing najis, banyu sing suci. Dan itu udah khilaf dalam penentuan najis dan sucine banyu yang ada di dua wadah. Nah kalau begitu pun kedua orang ini tidak bisa berimam dan bermakmum. Aoyak tak gitu betul nggih. Bi an ada istihadu ahadihima, bi an ada kelawan nekani apa istihadu ahadihima, istihading salah sijining mujtahidaini melakukan, ada niku manane melakukan. Bi an ada kelawan melakukan apa ijtihadu ahadihima, beristihad de salah sijining mujtahidaini, hasil istihade ila werima maring lianing perkara ada kang nekani ilahi maring ma apa istihadul akhari, istihade yang lain. Wonge loro wadah banyune loro, si A dengan si B. A mengatakan bahwa banyu gue najis, kesente gak wudu aku anu suci. Si B mengatakan banyumu sing najis, sing gak wudu aku malah sing suci. Nah, itu sengketa tentang hasil istihadnya. Dua orang itu tidak sinkron atau tidak sama. Maka apabila terjadi begitu, kedua orang itu tidak boleh jamaah, karena sekadung beda penilaian tentang najis dan sucining banyu yang mereka masing-masing memakai untuk wudu. Fil mas'alatain dalam masalah loro, wa tawaddu anjur wudu sapa kulun saben suci min inaihi saking wadai kulun itu sendiri. Fisaniatin dalam masalah yang kedua, falaisa mungkaronono iku li wahidin kate seseorang yang satu minha saking minhuma saking mujtahidaini, walaisalan orang nono iku liwahidin kate seseorang minhuma saking mujtahidaini,
apa ayat takida yen to bermakmum sapa wahidin bermakmum bil akhari kelawan yang lain, maka tidak boleh bermakmum fikulin in dalam saben suci minal mas'alataini saking dua masalah. Alasane li iktikadi krana keyakinane tekoteng wahidin minhuma nekodaken butlana salatihi ing batale salateng akhir. Nggih pada bae wong madzhab Syafi'i makmum maring Hanafi mboten sah, karena syarat rukuning wudu juga beda, sampai syarat rukuning puasa pun beda, syarat rukuning sholat beda. Agar cara Syafi'i ngentut niku batal wudune, tapi secara Hanafi mboten batal. Malah agar cara Hanafi nek anto boy ini ku malah batal wudune. Yang kedua, cara Hanafi sholat niku biasanya kebanyakan mboten ngangge Fatihah. Dasar Quran ma tayassara minal Quran. Apa yang kamu bisa dari sebagian Quran, ayat-ayat Quran, maka itu bisa untuk sholat. Nek Syafi'i tetap la sholata liman la yaqra'ul fatihah bi fatihatil kitab. La sholata liman lam yaqra' fatihatal kitab. La sholata ora sholat iku sah bagi wong sing ora maca Fatihah niku Syafi'i. Nek Hanafi tidak harus maca Fatihah, sebab dasar Hanafi ma tayassara minal Quran. Apa yang kamu bisa, yang kamu hafal dari sebagian ayat-ayat Quran itu bisa untuk sholat. Dalam arti bisa ngganteni Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in ta'addada at-tahiru minal aniyati. Fa in ta'addada mongko lamun wa wilangan banyak. Apa tahiru banyu kang suci banyak itu tadi minal aniyati saking pira-pira wadah banyu. Kaan kanat kaya yen to ana apa aniyah iku salah satun telung wadah, sedangkan watahiru utai banyu kang suci minha saking aniyah bentuknya salasah. Watahiru utai banyu kang suci minha saking aniyah telu iku isnani rong wadah, ana banyu telung ember. Sing suci 2 ember, yang satu itu najis. Fal mujtahiduna ute wong kang istihad akan menentukan suci dan najisnya air tersebut iku salah satun telu. Iku salah satun wong telu. Dona kang ngira sapa kulun saben suwiji minhum saking talasa mengira nyono taharata inaihi ing sucine pira-pira wadah banyune kulun. Mereka menganggap suci masing-masing. Embernya teko wudu banyune suci, kene juga menganggap suci, kene suci. Padahal hakikate 3 wadah itu sing suci mung 2 wadah. Cuma loro sing di dari telu sing najis sing di ini terjadi kekacauan, maka memerlukan istihad. Pakot kaletok maka fal asahhu mongko tawi kol kang sahih iku as-sihhatu saing bermakmum antara satu dengan yang lain di antara 3 orang walaupun istihadnya beda-beda. Aisihatu iktida ibadihim
tegese saing manuteng bermakmuming sebagian salasah bibatin kelawan sebagian yang lain. Boleh kalau begitu. Agar mau wong loro mboten saged. Wong loro ada loro. Banyu emberke sing tenggo wudun aku suci, angger banyumu najis. Karena menuduh balik, banyumu sing najis, banyuku malah sing suci. Lah kalau terjadi begitu ini tidak bisa melakukan jamaah. Tapi angger wadah niku telu. Sing arep mangko juga wong telu. Padahal sing suci dari 3 wadah itu adalah hanya 2. Tapi sengketa mana yang suci, mana yang najis. Bila itu yang terjadi dalam masalah ini, maka wong telu itu bisa berjamaah salah satu di antara mereka jadi imam. Walaupun hasil ijtihadnya masing-masing itu tidak sama. Dengan catatan saing bermakmuming sebagian wong telu dengan sebagian yang lain antara 3 dengan syarat malam juta ayat. Selagi ora den tentuaken apa inaul imami wadeng sang imam sing dadi imam den nyataken lin najasati maring najis. Wa huwa utawi inaul imam fitala sati ing dalam wadah telu iku astalitu tempat yang ketiga atau wadah yang ketiga, atau wahwa uti imam fitala sati ing dalam wong telu ya kena iku asalisu wadah banyu yang ketiga. Pala yasiku mongko rasa opal iktidah umanut bisa kibihi kelawan kancaneng salis. Kadang-kadang jarang terjadi nakeh-nakeh banyu. Ini hal ini terjadi nanggon daerah sing limit banyune, sing sulit cari banyu yang lain. Wasane tekol yang kedua iku layasiko rasa apa iktidah ubadihim bermakmuming sebagian salasah bibatin kelawan sebagian yang lain. Niki pada karo sing mau wong loro. Alasane litaradud dikulin krana mamanging saben-saben swiji minhum saking salasah, minhum saking wong telu, mamang fistik mali garihi ing dalam mempergunakaning liyane kulin, mempergunakan linaji maring wadah atau banyu kang najis, meragukan atas kesucian banyu yang dipakai oleh sebelahnya atau orang yang lain. Fa indana mongko lamun nyono sapa wahidun seseorang mengira toharota inahi werihi ing sucine wadah banyuning liyane wahid iktada kang bermakmum sapa wahid bihi kelawan ghairihi iktada mongko boleh bermakmum sapa wahidun bihi ing ghairihi kotkan kelawan pasti aon najasatahu atau mengira nyono najising ina awerihi. Kalau begitu lam yaktadi maka tidak boleh bermakmum sapa ahadun sapa wahidun bi kelawan akhor kotkan kelawan pasti. Falo istabah mongko lamun serupa apa khamsatun lima minal awani saking pira-pira wadah banyu fiha najun ngala khamsatin fiha kang iku tetep ing dalam khamsatun wadah banyu 5 najun utai najis diantara 5 ember 5 wonge juga 5 ngalah khamsatin ing atase wong 5 minar rijali saking pira-pira wong lanang wadah 5 renggo wudu wong 5 di antara 5 ada banyu sing najis. Padana mongko nyono ngira sapa kulun saben suwiji dari 5 orang itu toharota ing sucine
wadah yakin masing-masing fatawaddo'a mongko njur wudu sapa kulun bi kelawan inain amma mongko boleh dadi imam sapa kulun saben sewiji minhum saking khamsah atau minhum saking rijal saking khamsah fi sholatin ing dalam salat minal khamsi saking salat 5 wektu bil baqi kelawan sekiri-kireneng 5 mubtadiina hale wong kang bermakmum salah satu dari 5 dadi imam niku sah kabeh bisubki kelan salat subuh wafil asaki mongko ikut tetap ing dalam kaul kang sahih wafil asaki mungkin muktadane teng pundi al-ngisa wafil asaki mongko ing dalam hukum kang luwih asok kang luwih sahih as-sabiki kang wis disit tinuture nang arep. Oh niki digawe anu muktada jumlah ngeten. Wafil asaki mongko iku tetep ing dalam kaul kang wis sahih. As-sabiki kang wis disit nang arep keterangane. Yu'iduna al-isa'a utawi kalimat yu'iduna al-isa'a maknane yu'iduna podong ingadah baleni kabeh sapa khamsatun wong 5 al-ngisa ing saat ngisane illa imamahu kejaba imame illa imamaha ana mustasna minhu metu saka istisna musbat maka terkibe dadi nasab ja'al qaumu illa zaidan. Tapi nek metu dari kalimat manfi ma ja'al qaumu illa zaidun bulan kene illa imamaha kejaba imam yang isa fayu itu mongko mengulang atau beringadah sapa imamaha al maghriba ing salat maghrib alasane li ta'ayuni ina ihima karena dadi nyataning pira-pira wadaing ngisa lan maghrib dadi nyotolin najasati maring najis tumrapeng sapa fi hakiman ing dalem haking wong dukira kang wis den sebut sapa man nyatane man kuwi mau minal muqtadina saking pira-pira wong kang padha bermakmum dari 5 itu tadi salah satu jadi imam fihi ma ing dalem al-isya lan al-maghrib. Adapun kaul yang kedua wasani utai kaul yang kedua iku yu'idu mengulang beriadah sapa kulun salah satu minhum saking khamsah wong 5 niku wau mengulangi ma ing salat kang nglakoni salat sapa kulun ha ing ma sing waktu itu makmuman hale dadi makmum wa huwa utima sholaha iku arba'u sholawatin papat pira-pira sholatan sebab subuh, zuhur, ngasar, maghrib, isya yang ada misikatil iktidai krono ora saing bermakmum untuk orang tersebut 5 berdasarkan keterangan takut dama kami disit opoma titik pengeriki jarang terjadi pengeriki banyu birang-birang walau iktada syafi'iyun bi hanafiyin walau iktadalan lamun bermakmum sapa syafi'iyun wong kang bermadhab Syafi'i bermakmum bi hanafiyin kelawan imam yang bermadhab Hanafi masa kang wis menyentuh sapa Hanafi farjahu ing farjining Hanafi sebab madhab Hanafi ngemek farji mboten batal kudune itu cara Hanafi iftasoda atau cantuk cutak ngekok sing dicucruki kali dom
cuk disedot metu darah niku jenenge al-fasdu. Nek al-hijamah niku cantuk bukem yang tidak dikeluarkan darahnya. Au iftasoda atau melakukan cantuk cutat darah metu. Fal asaku mongko utawi au iftasoda cantuk cutat sapa Hanafi. Sapa Hanafi fal asaku mongko tekol kang nisoke iku sihatu saing bermakmum. Aisikatul iktidai Aisikatul iktidai tegese saing bermakmum fil fasti ing dalam imam yang bercantuk cutat nanging dunal masih dudu imam sing menyentuh farji. Sekali lagi, Imam Hanafi niku nek nyentuh farji niku mboten batal wudune. Nek Syafi'i batal. Iktibaron krono milang-milang biniatil muqtadi kelawan niate wong kang bermakmum aibi iktikodi tegese kelawan tekateng muqtadi. Wasani utekal yang kedua iku ngaksudalika sewalike mengkono-mengkono sihatul iktidak berarti ora sah. Iktibaron krono berdasarkan ngalap ngibarat bi'tiqadil muqtada kelawan etekode wong kang den makmumi. Awas harokate muqtada dengan muqtadi. Kalau muqtadi orang yang bermakmum, kalau muqtada orang yang dimakmumi tegas imam. Kembali undang-undang isim maf'ul. Wa in fatahta minhu mangkanang kasar sarasma maf'ulin kamisli muntazar. Kapan ngain fingile di fathah dadi isim maf'ul, kapan ngain fingile di kasrah dadi isim fangil. Iktibaran karena milang-milang berdasarkan bi'tikadil muqtada bihi lawan iktikade wong kang den makmumi sapa bihi al muqtada. Masalah apa annal fasda temen sedene cantuk cutat sembayang lagi dikop darah metu karepe ngoten iku yung kidu batalaken opal fasdu al wudu ain wudu dunal masih. Iki cara Hanafi annal fasda temen setune cantuk cutat kita kayak dicantuk sing dikop sing dilukai dulu jadi darah keluar. Niki cara madhab Hanafi sholatnya mboten batal. Nek Syafi'i batal sebab darah niku najis. Apalagi keluarnya disengaja dengan disedot dicorong bae semantel kope tiga sembayang. Cara Syafi'i batal sebab sembayang nggo najis, bentuknya darah yang keluar dari kop-kopan tersebut yang ada di dalam kop. Angger cara Hanafi niku mboten batal. Juga Hanafi pun kalau tangannya menyentuh epek-epek tangan menyentuh farji cara Hanafi mboten batal. Niki trendane adoh mulai kebanyakan nanggon kitab-kitab kuning memberikan ketegasan wong madhab Syafi'i tidak boleh bermakmum kepada imam yang bermadhab Hanafi sebab banyak sengketa hukum yang bertentangan total. Langgar NU karo Muhammadiyah mboten itu tidak ada perbedaan mazhab padha mawon kok. Cara amalia wong Muhammadiyah juga Syafi'i kok. Cuma mereka yakin apa tidak bahwa itu mazhab Syafi'i. Makanya antara NU dengan Muhammadiyah jangan disengketakan. Kadang-kala selisih nanggon bab masalah furu'iyah. Barang-barang sing cecawangan hukum bukan hukum sing asli. Contohnya Muhammadiyah ora kunut, ora apa-apa wong kunut ya hukumnya sunat. Dan mulai kita jadi wong NU niku sing cerdas. Pas lagi perjalanan pindalan sembahyang subuh nang pindalan, imamnya deng ora kunut, aja kaget jero wong kunut dhewek ya bisa kok. Sami Allah liman hamidah. Kudune kan kunut, kok imamnya blurut ngisor, kowe kunut dhewek.
tapi aja nganggo kunut al-madini mukdawan gagang mau dadi takhalluf bi ruknaini fi'liyaini wis nganggo kunut rangkuman singkat wis wara wirid sampekna gabungkan antara kalimat sana dengan kalimat donga Allahumma gfirli ya ghaffaru niku bisa nggo kunut atau ayat Quran yang mengandung arti donga Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana niku sudah bisa kok menduduki Allah madini wis cukup langsung nututi imam si Muhammadiyah aja terlalu kejam terlalu ekstrim waduh imam Muhammadiyah aku rasa bermakmum lo goblok kowe dari mana kau mengatakan tidak sah karena wudhunya ya pada ngentut ya batal pada kok jadi sampai nengger gelem buka tuntunan sholateng Muhammad Dahlan Jogja podo kali tuntunan sholatnya kita kok podo mawon bacaannya taktik strateginya sama semua nanggon wudhunya pada maka kita tidak boleh etika dubutulana imamil Muhammadiyati tidak boleh menekatkan wah ke imamil Muhammadiyah aku bebah bermakmum alasannya apa sholat rasa mana yang tidak sah sah kok Muhammadiyah ngentut ya batal kok nah niki kadang-kala Muhammadiyah juga nggak nyenggol bojone memang ora batal nang permasalahan teng niku mereka kadang-kala bingung nih Muhammadiyah jane mazhab apa nu bingung kebanyakan ubudiyahnya muamalah ubudiyahnya niku kayak wong NU dan akon kalangan Muhammadiyah niku suami nyentuh istrinya tanpa ling-aling nyenggol sentuhan niku mboten batal dalam mereka nah cara Syafi'i tetap batal hanya masalah sengketa tafsiran dari aulamastumun nisa cara wong Muhammadiyah menurut tafsiran yang mereka pakai aulamastumun nisa niku karepe menjima tapi yang kita pakai aulamastumun nisa itu adalah menyentuh nah dari Syafi'i punya dasar lain dengan dasar fakta kenyataan yang diterangkan nanggone kitab Syarhul Muhadzab kitab Syarhul Muhadzab Imam Nawawi kitab Majmu' Syarhul Muhadzab tenggeriko dijelaskan menerangkan tentang hadis pada suatu saat Kanjeng Nabi tidur bersama dengan Aisyah setelah malam Kanjeng Nabi niku sholat ya wudhu yang dengan sholat umai Kanjeng Nabi 4 meter ping 5 meter swidak cilik banget cara wong kene sekamare wong kene maka sholatnya nang kono sarene yang sebelah nang kono begitu malam-malam Kanjeng Nabi lagi sholat setelah itu di saat Kanjeng Nabi lagi sholat Aisyah tangi mag-maga ini ki kenang di bojoku lah nyemak sukune Kanjeng Nabi sing Kanjeng Nabi pas lagi keadaan sholat nyemak sukune Kanjeng Nabi bagi paham lain nyatanya Kanjeng Nabi tidak berhenti sholatnya tetap berlanjut berarti sentuhan istri kepada suami itu tidak batal itu yang tafsiran yang model begitu dari kejadian antara Aisyah dan Rasulullah tapi ulama yang lain yang kita pakai masuk ke ranah mazhab Syafi'i adalah dimungkinkan nyentuhnya itu tangan Aisyah ada di dalam selimut maka tidak aling-alingi atau dimungkinkan pula pakaian yang Kanjeng Nabi terlalu nutupi seluruh tubuhnya di saat itu sehingga tersentuh oleh tangan Aisyah dari kemungkinan inilah diambil oleh mazhab Syafi'i bahwa menyentuh suami tanpa aling-aling batal wudune niki bedane NU karo Muhammadiyah niku teng mriki menyentuh tubuh suami dengan istri tanpa aling-aling niku batal wudune nah diperkuat ketetapan hukum Syafi'i ini
waktu niku Kanjeng Nabi lagi disentuh, ana ngomong tungkake, ana sing ngomong betise. Disentuh nang Aisyah, Kanjeng Nabi rodok kasar kalimatnya, jaa seitonuki ya Aisyah. Ini kan kalimat kasar. Jaa seitonuki ya Aisyah, kowe kelebon setan. Ana wong salat kok digramaki. Ini kalimat yang mengandung arti tidak ridho. Artinya Rasul itu tidak rela tersentuh oleh Aisyah di saat dia lagi sholat, walaupun sentuhannya tanpa aling-aling. Tapi Rasul mengatakan jaa seitonuki ya Aisyah, kowe kelebon setan. Ana wong sembahyang di mag-mag nanti nyentuh sukune Kanjeng Nabi. Lah dari kalimat yang Rasul ini juga untuk memperkuat bahwa karena tidak relanya Rasul, maka disimpulkan bahwa sentuhan istri kepada suami yang tanpa aling-aling itu membatalkan wudu. Niki biasanya sing beda antara Muhammadiyah karo NU nang niku tok. Sing kaitane kan batalin wudu masalah sentuhan. Nah, kalau kita tengok dari hukum yang lain, laki perempuan sing podo gedene podo dewasane yang membatalkan yang tidak membatalkan wudu adalah apabila perempuan itu yang tidak boleh dinikah. Bila tidak membatalkan wudu maka tidak boleh dinikah. Tapi kalau perempuan itu membatalkan wudu berarti itu boleh dinikah oleh laki-laki yang bersentuhan. Makanya di situ pun kalau tulis muhrim itu ada 3. Tulis nek sing urung nulis muhrim ada 3. Yang disentuh laki perempuan tidak batal. Siji muhrim nasab, kakang adine, satu bapak satu ibu, ataupun ibu ataupun bibi dari bapak dari ibu. Ini tentang Quran menjelaskan muhrim ada 3. Satu muhrim nasab, yang kedua muhrim rodhoah tunggal susun, yang ketiga muhrim musoharoh mertua, mantu lanang nyentuh mertua wadon boten batal dan sebaliknya. Nah, angger bojo niku dudu muhrim, mulanya kena dibojo, sebab dengan pernikahan tidak akan memuhrimkan perempuan itu tadi terhadap suami. Niki mandan-mandan dawa ke sengketane. Dengan nikah tidak menjadikan kemuhrimannya perempuan itu ibarat dari laki-laki yang lain. Tapi dengan nasab akan menjadi muhrim, dengan tunggal susun akan menjadi muhrim, dengan mertua akan menjadi muhrim. Mulanya dari depan saya katakan muhrim itu ada 3. Satu muhrim nasab turunan, yang kedua muhrim rodhoah tunggal susun, yang ketiga muhrim musoharoh mertua, mantu lanang senggolan karo mertua wadon mboten batal. Sebaliknya mantu wadon senggolan karo mertua lanang mboten batal. Lah dengan nikah itu akan memuhrimkan mantu dengan mertua. Itu dipegat nang anak lanang, itu diarah nang mertuane mboten kena niku. Niku haram abadan daiman ilal abad. Pun kula terusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niki. Wasani ngasudalika itibaran bitikatil muqtadabihi anal qada yung kidul wudua anal qada teman setune canduk judat iku yung kidu bisa mbatalaken apa al fasdu al wudua ing wudu dunal lafsi
bukan menyentuh tidak membatalkan wudu secara menyentuh farji, tidak batal secara mazhab Hanafi. Walau taraka lamun ninggalaken sapa Hanafi, walau taraka lamun ninggalaken sapa Hanafi al iktidal ing iktidal awi tumakninata ing atau ing tumaknina au qira'a atau maca sapa Hanafi warul Fatihati ing salene Fatihah lam yasihha mongko rasa apa iktidau Syafi'i bermakmune wong Syafi'i bi kelawan Hanafi. Wakilan denomaken kalau yang kedua apa yasihu sah apa iktidau Syafi'i berdasarkan itibaran karena milang-milang dasare bi dikoti kelawan tekoteng Hanafi detek walau hafadha ngala wajibatin walau hafadha senajan menjaga sapa Hanafi ngala wajibat thaharati ngate pira-pira wajibing sesuci wa sholatilan wajib-wajibing salat ngindah Syafi'i mumbing madzhab Syafi'i soha mongko sah apa iktidauhu soha mongko sah apa iktidauhu bermakmuming Syafi'i bihi ing Hanafi walau sakafi ityanihi biha fakadilika tahsinan walau sakala lamun mamang sapa wong walau sakala lamun mamang sapa Syafi'i fi ityanihi ing dalam melakukannya Hanafi nglakoni ning Hanafi biha kelawan wajibatit thaharah was salat fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono sah. Nah ngeten kena perjalanan yakin bahwa ki Imam Muhammadiyah wis husnudzon bae. Oh jangan-jangan ke bernyenggol bojone niku kan suudzon ngerti ora tidak tahu kenyataannya wis husnudzon bae. Saya yakin dia tidak menyentuh istrinya ataupun saya yakin dia bila menyentuh istrinya tanpa aling-aling dia menghukumi batal wudune pun di husnudzon mawon mungkin sama dari selamat aja mengada-ada ngomong dari kowe tidak bisa bermakmum dengan orang itu. Ini dengan cara yang mudah sehingga tidak bermasalah. Fakadzalika tahsinan lidzanni tahsinan krono bagusi lidzanni maring sangkaane berarti husnudzon mawon. Padahal kowe bermakmum nampil dalan orang ngerti hariane wong niku Allahu Akbar Alhamdulillahirabbil alamin. Yakinkanlah bahwa dia maca bismillah tapi lirih ngono dadi aman sampean. Waduh dene ora bismillah ya. Padahal Syafi'i mengatakan al basmalatu minal fatihati. Bismillah termasuk dari ayat-ayatnya Fatihah. Kebetulan kowe bermakmum di tepi jalan pada satu masjid kok imamnya orang go bismillah husnudzon mawon. Aku yakin dia memakai bismillah cuma lirih bismillah. Jadi waras malah aja terus memponis negatif. Berarti nganggo mazhab napa? Nganggo mazhab Hambali. Mazhab Hambali bismillah niku termasuk Fatihah, cuma sunate diwaca lirih nanggone salat sing jahriyah niku Hambali. Mereka kebanyakan Imam Masjidil Haram dan Masjid Medina niku hakikatnya mazhabnya adalah Hambali. Sekalipun Wahabi beda, ada perbedaan dengan Hambali, tapi kebanyakan imam-imam Masjidil Haram Mekah ataupun Medina niku madhabnya Hambali. Nek Hambali dengan Syafi'i seiring sejalan, tidak ada persengketaan hukum kecuali nanggon bab masalah far'iyah. Bismillahirrahmanirrahim. Fakadzalika mongko kaya mengkono-mengkono sah alasane tahsinan karena membagusi menilai bagus lidzoni maring sangkaane ateges husnudzon bi kelawan Hanafi fi tawakkil khilafi ing dalam ngreksa menjaga khilaf. Wala tasiku qudwatun bimuqtadin wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.